Ku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata kuwi mboten percaya. Blas. Heeh. Batene sapa-sapa kok dianggap adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Leres. Iya. Dah. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Nandasari. Wilujeng dalu selamat malam Mas Akbar. Alhamdulillah lama tidak jumpa. Nggih. Kita dan saya dan Mbak Nanda dipertemukan di Desa Macanan. Nggih. Wonten dalemipun Bapa Suki Bapa Suki. Bapa Suki, Suki niku wonten tegese Mas Akbar. Apakah arti dari Suki Mbak Nanda? Suniku sugih tresno sugih bondo sugih ngamale. Amin. Kiniku kinabulan napa ingkang dados gegayuhanipun. Wah, niku Bapa Suki. Bapa Suki. Suki menika menika sugih tresno marang keluargane, sugih bondo ya wis kelakon nimbali panjenengan. Sugih duit, sugih ngamal. Sugih ngamal. Anggone ibadah. Terus ki wau kinabulan menapa ingkang dadi panjangkane. Nggih, leres Mas Akbar. Nek kula niku Akbar. Akbar niku akhlake sabar. Lah niku golek-golekne. Alhamdulillah. Mbak Nandasari. Saya kira saya niki bertemu kalian panjenengan Mbak Nandasari niku kaping kalih nggih. 3 no. Kok 3? Ingkang winginane. Oh di podcast. Nah, maksudnya di panggung. Di panggung tasik. 2 kali nggih. Nggih, kapindho niki. Mbok menawi warga masyarakat Macanan ada yang belum kenal, ada pepatah tak kenal maka tak sayang. Nggih. Mbak Nandasari menika mijil saking pundi monggo? Saking Tulungagung sakmenika. Tulungagunge pundi Mbak Yu? Tulungagunge ngunut. Nate sowan mriko Mas Akbar. Dereng kula nek Tulungagung pernahe ngujang kalih Gunung Bulu. Lah dalah pados napa sak mriko? Anu numbalne Vektor niku lho. Kula nggih lebon ben laris Astabrata. Kalau wingi nembe kalih Paku Datu nggih. Nggih, Kok mboten pinarak nggih kula. Oh nggih. Lah wedi kula nek panjenengan pas tampil. Kan saged WA. WA. Kula dereng gak kagungan nomor panjenengan. Lho bapak jenengan wonten ngoten. Nggih. Mangke anu mawon, WA kula lebokne WA jenengan. Napa nih? WA ku lebokno. Nggih, WA ku lebokno WA-mu. Nggih, ampun salah. Nomor WA niku lho. Nomor. Nggih. Wah. Ngaten niki nganu, Mbak Nanda menika kelahiran tahun pinten to Mbak jenengan niku? Kula 2003 Mas Akbar. 2003. Sik pantes ya. Menawi kula menika kelahiran tahun 1900. Kula anu Mbak Nanda khusus malam ini panjenengan jangan memanggil saya Mas ya. Lah napa? Romo. Romo. Yo. Lah kok suwepeh ajake. Mboten Mas mawon lho, aku yo menolak tua kok. Kula salut sekali Mas Akbar dalu niki saged sowan wonten Macanan niku luar biasa. Pamiarsane mboten kok namung saking pinisepuh. Nggih, tapi kebanyakan niku kawula-kawula muda. Wonten balita saged nabuh sakmenika nggih. Lho, napa nggih? Lah niki. Wow. Bayi lanjut usia niki. Nggih, niku stunting. Nek Mbak Nanda mau nyuwun sewu Mbak. Kelahiran tahun 2003. 2003. Berarti panjenengan menika sampun kula anggap kadidene adik kula piyambak. Nggih. Jenengan nggih kacang Mas kula piyambak. Ngaten niki karepe mboten salah penampa. Mergi nek wong liya percaya Mbak.
kula nganggep Mbak Nanda menika seperti adik kula, seperti saudara kandung saya sendiri. Mergi kula niku ngrumangsani, kula niku anak ragil. Oh nggih, kula nggih ragil. Wah, maksudnya anak ragil kan tidak mempunyai adik, gitu. Mila panjenengan pun kula anggap adik kula piyambak. Nek wong liyane percaya, nek Astabrata wah mboten percaya. Blas. Batene sapa-sapa kok dianggap adik-adike kok akeh men. Bar adike dipangan. Maksudnya dipangan suarane, dinikmati kabisane. Iya. Iya. Tadi berangkat dari rumah jam berapa, Mbak? Kalau mau jam gangsal Mas Akbar sarene muacet ngapunten niki wae ora dirandha. Mboten napa-napa, penting sampeyan saged hadir di panggung Astabrata. Kula pun bombong, kula pun bungah, kula pun bahagia. Kula nggih bahagia. Iya. Sak menika menempuh sekolah dateng pundi, Mbak? Wonten Universitas Terbuka. Jurusanipun? Jurusan manajemen. Manajemen? Oh, manajemen. Oh, manajemen itu itu mencakup sedanten mulai bisnis keuangan dan sedayanipun. berarti panjenengan kalau sudah diwengku oleh kakung atau dinikahkan oleh seorang laki-laki, jika kuliahnya jurusan manajemen pasti pintar menata uang, memanage ekonomi suami itu pintar. Kan calon debt collector. Kok malah debt collector. Anu ndonga napa Mbak Yu? Mbak Dik Nanda. Mbak Yu. Dik. Jarane adik, omane Mbak Yu. Dik. Nggih. Matur sembah nuwun saderengipun dumateng Bapak Suki sampun kepareng nimbali Mas Akbar sak rombonge. Rombongan. Mugi-mugi Rombongan. anggenipun rombonge bakul bakso piye? Nah niki baksone. Oke. Kaya oleh lah eneng kok. Dengane pripun? Nggih, mugi-mugi Bapak Suki dalasan sak keluarga tansah pinaringan kawilujingan kawidatan lan karaharyan, kecukupan sandang pangan lan papane, ayem tentrem jenjem niskala nir ing sambikala. Amin. Semanten ugi ingkang sami rawuh wonten mriki kula dongaaken panjang yuswanipun. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Tabungane kathah, kena kanggo mbangun omah, kena kanggo ragat sekolah, benjang kena munggah kaji menyang Mekah Madinah. Amin Allahumma. Amin. Wah, niki lho priyayine cantik, gitu, public speakingnya hebat. Wah, bejane sing besok sing duwe bojo, gitu. Degane krambil ijo, bejane sing duwe kambil. Bejane sing duwe bojo. Oh, duwe bojo. Tegane kerambil gading, bejane sing iso nyanding. Guyon kalih melampah nggih, Mbak. Nggih, Mas Akbar. Ya, menika wonten ingkang serat. Nggih, seseratan menika nyuwun menika kalih Pangkur Semarangan menapa caping gunung monggo panjenengan ingkang sreg langkung rumiyin pundi. Pangkur Semarangan kalih caping gunung dipun bawani. Monggo ingkang sreg langkung rumiyin ingkang pundi. Berarti Kembang Rawe. Lho, Kembang Rawe mengke. Mboten nggih. Yo. Nggih, caping gununge mawon. Kok gemes suwe-suwe. Wow, apa itu? Caping gunung dipun bawani nggih. Berarti ada yang genjleng. Jenengan. Lho. Dalang kok jembeng. Jengleng. Anu Mas Vektor. Dari namanya itu pasti piantunnya dedeke niku mesti Gagah Prakoso. Gagah Prakoso gudeg wok simbar jojo pating grantong otot bebayune klimbu. Masya Allah, ya Allah. Aku jendak sabar Mas gek ndang ditimbali mau. Koyok bule persis. Persis bule Mas. Jenengan madhep genteng riyen, kejutan. Madhep mriko. Nggih no. Jenengan mesti mboten ngapusi to? Mboten. Masalah ya ampun Mas Victor, ya ampun Mas Victor gek ndang rene yo Mas. Ya munggah serampat sak rambahan wae to. Heeh, yo. Sampun apa dereng? Dereng. Dereng. Ben joget serampat sik, Ya ampun, teh ndak sabar mesti piantune mesti gede Gagah Prakoso.
Pripun kaya bule ta? Masa alah Mas, nemu ngenean item pundi to jenengane. Kok iso nek ngarane iso kenean lho. Wong yo gantenge imute kaya ngene to. Delok to, jenengan Ya, sawang. masalah. Jenengan nek nyawang aja kok kadowan, kok cedakan suwe-suwe kok nak muka. Sampeyan iki nganggo jarik apa nganggo rok sepan? Iki mau serbet. Malah serbet. Saliman to, saliman Mas Victor. Salim. Loh, Loh. Kita wong Piye to? kok iso keliwatan nih Kene. lho. Orangnya di atas kok Salim. halo. Ya ampun. Alah, tangkin dungkin tangkin dung, tangkin dungkin tangkin dung, tangkin dungkin tangkin dung. Kaya dakucan tenan. Niki Mas Victor, Mbak. Niki Mas Victor. Lho niki kuliah, Mbak. Mbak. Oh, sak menten niki. Nggih elek tanpa rupa ngaten niki nggih. Kuliah. Kuliah. Wonten pundi Mas Victor? Dek. Nah. Dek nggih. Dek mawon ten napa-napa. Dek Victor. Ya. Wonten pundi agenipun? Solo, Kakak. Solo. Solo. Krunguku mbolo. Ya ngeterne dalange iki, Mas. Ora tahu aku dolan dulu. Nggih. Semester pinten? 6. Semester 6. Oh, sami kalih kula. Jurusane napa, Mak? Mas Dik. Cari-cari. Iso mak. Iso mak. Kleru kok. Jurusane napa? Jurusane napa? Kula kuliahe ten ISI Surakarta. Oh, jurusan apa? Ayo jurusane ngerti ra sampean? Mesti bakul. Bakul togel ya. Ayo. Jurusane napa? Jurusane ayo apa Mas? Sampean gede apa? Nek apa isi ku ya paling batik. Mudu. Keris. Hah? Nyapo nang keris? Musik. Kampus 1. Lah keris karo iki gedhi kerise lho. Keris sakmene lho. Wis jimat. Musik. Musik? Bukan. Musik. Tasik sendiri tasik. Hah, bukan. Bukan. Lah apa napa? Jurusane napa? Apa ya? Nek ngene iki genah apa ya? Oh. Teledek. Oh, kedak-kedak ngene karek. Apa nek jurusan aja kuliah jurusane teledek. Kedak. Jurusane apa Mas Napa, Victor? Mas? Kados Mas Dalang. Lho. Dalang toh? Ya ampun, ndak sakmene dalang apa kuat dijekeprak. Lho. Lah ya dalang nek semene kotake ora kotak jajan kok. Dek ben kok kota amal Mas. Gua buki wong aku. Kira maling. Niki pedalangan, Mbak. Dalangan. Nggih saged dalang. Kulino no. Walah mesakne keprake. Ya keprake cilik ngono kae. Niki takon ngancani jenengan, Mbak. Jenengan bawa caping gunung sing jengleng Mas Niki. Victor. Ya Jajal. ampun. Dijengleng Mas Victor Ya krasa apa sakmene ora? Pranggih namung keri. Dhuwur ram. Wah, lek cuwilike. Ora apa-apa cilik. Ora apa-apa, sing penting kan tenagane. Tenak tandange. Tenagane. Lah iya mo. Ya, Bareng Mas Victor ngadeg kok ngrusak bokonge gitu. Lah iso. Tenan. Ah wedi nek natap Samare lek kelungguhan lho ngene. kursi lho. Buat. Ayo selindru. Oh, ngeten iki dados bintang tamu lho teng pundi-pundi. Lho napa nggih? Nggih, dhewe ngenane mesti dadi bintang tamu terus dados napa niku nyakil Macak ngoten lho. cakil. Nggih. Bahaya. Ning mboten lucu belas. Pancen aku dagelan spesialis kobrong. Dadi ndak nek lucune blas. Mulih yo nekat. Oh alah. Kantek dione ngoneng golek pakan sak mlokane tek cakil. Apel. Gareng. Alah lah jan. Yo jajal, dijenggleng. Ngene menal. Saten Iso tenan apa ora? Sesong. Toh ngono. Lah ora iso njaluk warah maksak bar dhisik. Walah kono sing mari aku wong. Oh, malahan. Dalange terlalu polos. polos betul. Polone los ngono maksudnya. Piye polos apa? Polone los. Gendeng. Tak muda. Dalang kok dipolok-polok. Ya mboten Mas. Oh, jalan. Sae. Poloe mesti gawe kaos polo. No? Yes. Ya, terus ya. Saben bengi nyala rong Rong. Ya aku ki pemanasan. Aku sik menghayati Zol, lah, ngeruduk ae Zol, masak. Sing lanang kok kudu Aku nek roh ngene iki kudu tak pangan. Alah.
Apa iso diladeni tenan apa iso? Ora geduk. Ya kok disambung paralon apa ngono. Masaku. Kok ngancik-ancik sik kurang kok. Yo. Sok-sok neh nggawa egrang. Poh. Ben pas. Numpak engel. Yo. Nyawa Kok tinju ya? kona alah mek separuh. Wah. Lek munter ngene rumangsane wis kaya bagus dhewe ngono to. Wis kaya damar wulan ngono apa piye? Lah aku damar wulan. Damar oblek kowe iki. Cilik sentir. Iya. Oh, mek separuh ngono. Kurang dhuwur ngono ki. Separo Jale kok kene. Ah, kok kene wis ya kene. Iya. Kok kene ben dhuwur. Ben krasa. Kurang dhuwur, kurang penonton gak ketok ya Mbak Danda ya, ndak di. Mboten nah sing mersane sing teng wingking Wat. mboten ketawis. Ah, wis kokono. Nah, sembarang Bu nggih. Ya lah. Ini sampeyan bayaran piro, Mas? 75. Mangan Potong. jobo. Yen mamaca mongkara Kok iso mak prok ngono tok gak iso marem to, Tor? Lah wis dhuwur iki. Hah? Wis dhuwur Mas. Jajal ben, tulul dande kok ora iso to? Ndak kok kene ngene, tulul dande. Tulul dande. Loh, kok iso kena balung? Aku roh Mas. Apa? Apa? Mergo nandhangi dhuwur. Oh. Mula iso nantap. Oh, jajal momone Bu Parsinem, sinden pojok dhewe jajal. Tulul dande, Jale. tulul dande, tulul dande. Wah, muni. penak. Jodone iki. Ngono. Kok penak kono coba. Balik Mbak Nanda. Oh, alah. Wis kono, Mas. Iso ditambah kayak mau nguyu arep entek lho. Wis kadung penak. Sama. Seger. Sampai terus nyapo kok kono iso. Penyebabe. Wis ombo. Hei, ombo pamikire. Pamikire. Pengalaman. Wawasane. Yo liyane Oh, dadak. rumangsaku. Cilik. Lanjut. Cilik aku sing ngerti ngonoan. Lah iya to, rusuh kowe iki. Aku sing marahi yoga-yoga. Tukang kendang lho sing. Ya. Kampung wae waton gunung ora penak Mas balik rono jale. Wah, iso marem to. Iso marem bisa kene. Ayo kono. Kene. Apa dijajali lho. Saya atas. Balik Mbak Nanda. Sama dasar jajal jalange, Mas. Poh, lah kok loro. Atas. Paling kena sikil mau. Kencretan. Masaku. Ya. Semprotak-protak. Pacita
Mas Victor. Pada dalu. Rasane piye? Wah, jan ndak krasa. Sing ndak krasa sing wedok. Sing aku no. Aku wis kadung ngoyo. Aku leh rugi lehku jamu. Lah. Jambu. Jambu. Di dapure jenglot nembeh. Kene-kene jamune ya ndok. Ndok apa? Ndok cecak. Ngono wis marem. Ya. Panas udan janjine piye mas janjine piye aja aso-aso aja mepet-mepet. Ora. Ya. Kok ngono mosok dalang kok ngono. Lah piye ta? Lah kene sik joget. Yo larase ki dipasne to. Iya ta. Ora. Malah Ya. panas udan Diudani. Hei. Kok sedudane lho. Udan. Udan ya. Haleng-haleng. Awas. Iki nyakil iki ya mesti ya. Ora. Ora nyakil jaran malah kene. Yo. Oh, jaran. Wow, jaranan miniatur. Yo. Capek gunung. Warogo. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya. Ya, dajak kaya ngopo jogete pedalangan iki. Ya. Oh, mboten sauto, dhewe ngene kados sauto to, Mas? Lah, wingi koyo salto ki gak to? Kanggo salto to. Salto mboten sederek. Salto, Oh, sauto. Salto. Sing di omah sapa, Mas? Pak Suki. Pak, siap-siap ambulan nggih, Pak nggih. Ngapa kok ambulan? Yo, salto. Nuruti. Melek kene. Nuruti kekasih hatimu lho, Mbak Bisa Nanda. tak lakoni apapun untukmu sayang. Iya. Muka. Boten. Iya, yo. Mas. Salto. Ya lah. Wah, Engko tibone rene kok. oh, jalan tepuk tangan. Oh. Ancang-ancang donga. Wah iya. Tepuk tangan. Tepuk tangan dulu. Oh, tepuk tangan. Tepuk tangan lagi. Tepuk tangan nek temang. Kapan? Saltomu kapan kok Oh, dinten? tepuk tangan. Tepuk tangan terus. Oh, bariki. Kok guru nyolot tok? Kok guru nyolot tok lho? Lah piye to? Salto mubeng lho. Wah, ngene. Munyer. Omong ngene to. Lah kok guru nyulut ngono tok. Ayo, tak jaluke ngene. Ngene lah ya. Yo.
malah kesuwen iki. Lah jare ngene aku ngetute sampe. Awake. Kok isake to? Awake kok nggur tangane Jare umpul. ngene kaya aku yo ngene yo. Lah mosok aku mbok nyontoni dalang jempalian. Ayo. Ora. Cerita. Aku nek pengen yo tenanan. Heeh, jajal ben Sing tenang. penonton keplok. Heeh. Setidaknya iki enek kelebihanmu. Ah, ngono lho. Yo. Oh, ngalih. Yo. Tambane apa? Pak Suki nyuwun cikrake, Pak. Telek apa piye? Lah jadi ditakoni iki teh manjing kita ya. Oh, iki kesusupan. Kesusupan. Kesusupan kok Kesurupan. kesurupan. Alah sakmene kaya kober kelebon. Heeh. Lho. Diapane kamu? Lah ngedeni kok Oh, ngedeni. malah wis rupane ngene. Mbah, jenengan sak Mbah. Mbah. Kalian Mbah sinten ngono? Iki lambene. Lam. Wis sak rai lambe kabeh. Mbah wilujeng dalu, Mbah. Dalu Niki kalian Mbah sinten? Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Oh, Mbah Darmo, Mbah Darmo. Mbah Darmo saking pundi Mbah Darmo sak menika? Kok ngarep kali. Oh, ngarep kali. Teng mriki teng napa kok ngleboni Mas Victor sak menika? Aku mau rene mung nonton wayang. Nonton wayang terus. Yo. Ndak ser metu, Mbah. Ndak ser metu, Mbah. Tokno to. Iki lek ngetokne. Iya maksude, ora usah kanggo kowe aku iso. Lek ngetokne piye, Mbah? Darmo. Kowe yen pengen ngetokne aku saka bocah iki, Heeh. kudu enek sajene. Oh, Sajen. sajene napa, Mbah? Ya umume sajen iki apa wae mosok raro. Gedang, Moh, rokok. wegah. Kambil. Wong talen dhewe. Lah apa nyuwun Guyugane apa? tak Duit lho. duit. Duwite sapa? Duwite sing di omah. Oh, iki demet. Demet tok dremis e lho. Lah wis mulih apa ora iki cah iki? Gede-gede malah ngancami. Malah ngancam. Jajal soponen Pak Suki. Pak Suki soponen Pak Suki. Wonten apa mboten nek mboten Di sini nggih omah. kersane mboten napa-napa. Heeh. Pak Suki jajal soponen met. Suki, kene Suki. Kok kok juangkar to iki? Hei. Kok jangkar iki lho. Ora ulah ngono kuwi. Demet tok. Pak Suki kene. Oh, Pak Suki tesih lenggah mboten nggih? Ki nek ora digambu karo Pak Suki ra iso iki. Pak Suki nyuwun tulung, Pak. Iki nek ora ditokne bar jam 5 lho engko. Aja to. Mesakne Pak pun ringkih niki, Pak. Di. Enek ora wonge, nek ra enek tak sangonane sik. Oh, jenengan tambeli riyen. Tak tambeli sik. Oh iya, kene Mas. Heeh. Nggih. Kono. Yo. Oh, demet tok roh perkara duit iki lho. Duit ya. Duit to Mang Dik Nanda. Njaluk duit to? Nggih. Heeh. Wis ki ya. Nah. Nule kurang. Piye? Nole kurang iki. Demet tok roh nol barang lho. Iki gur 1000. Oh, Gur 1000. njalukmu piro? 100. Iya. Kerenge demet tok kereng men lho. Ya. Pak Suki tambahi. Dremis. Rekes. Wes kuwi. Balik ya. Wes, Dang, kono. Jajal. Iki wis balik apa sik anu iki? Oh, metu arep metu iki. Gandose ketok gandose. Metu lah ketok. Gandose.
Kaya bonsai ngono to. Wes ki metu ki. Wes. Iso kaya bonsai. Lah ya kaya bonsai lho. Alah. Wes. Iki Mas Victor apa Mbah Darmo? Aku Victor. Oh ya. Ya digosekno blangkone Victor. Loh, mboten usah Pak. Mboten usah. Mboten usah. Alah. Iki yo dilemis sing nyapa to. Lah mau wis balik. Lah wis balik mbok tampani lho. Ya wis mau aku naik. Makasih, Pak. Alah. Oh, nambahi. Oh, tak kira nambahi. Apa ning guri kuwi ngono. Ora kira nek nambahi kok rene kok. Ya terusnya ya Mas Victor. Nggih. Nyapon neh. Jupuk blangkon. Oh, jupuk blangkon. Oh, diblangkoni ora ya padha Weh, eleke. rok. Hah? Kualik. Sok walik lho. Masa pentolane ning ngarep. Duh. Masalah. Jare kualik. Oh, ya ora ngono kuwi. Tapi ta? Ujure kualik. Lah. Jan kaya bandar dadu kalah. Kok kaya dukun. Terima kasih Mbak Matur Nanda. nuwun. Duduk dulu Mas Victor matur nuwun. Ya, dilanjut.